Oi. Risang Bobo Arso Sumeneng wonten ing sasana Maglaran Agung. Ingkang sampun ngasawujipun Sang Kyai Samandiman ya Sang Kyai Sada Lanang. Mabit mabit kadya kilatane candrane. Pratanyaran gesin yang sinatrio bagus kakapi dekso. Apa pangkat ayu wono patehan kadipaten wengker yo kadipaten bantarangin. Egang dadar cucuk lampaing sang depati klono sewan dono. Tumuju nang tratan boho kita Kediri. Pujangga anom munggah gunung medun jurang tumuju ing tratan ngayonake sang dewi sang Rama Siwi ingkang dadi dutane sang Dewati Rama Siwanto wis. Thank you.
seto. Yeah. Negito sang pati bujang kanung nyebut sungguh ana mangit prawasya kula. Oi. Sardulo Seto Banjaran Ongge ane jo ikolane di Obano di yo alon-alon co, ojo seru-seru dise seloman, ya. Selumun, selamat ayo Selari ik kolane co
Kisar Gulo Seto bergoyang. Adik-adik penonton jangan terlalu maju. Kalau tidak mau naik tribun jangan terlalu maju. Yang tidak berkepentingan kalau hanya cuma menonton jangan terlalu maju. Mundur. Silakan naik ke tribun. Ukelarang lo iki cah. Baroko Kisar Gulo Seto. Kisar Gulo Seto Jandonya Kediri Banjaran punya mudah-mudahan acara gelar penggalangan
dana ini mendapatkan hasil yang baik dan berguna bagi saudara-saudara kita di Lumajang sana. Dan mudah-mudahan pula diikuti oleh saudara-saudara kita seniman jalanan seluruh Indonesia. Semoga nalikane dek jaman semono tresnamu satya lantu dari sang dipati Klono Sewantono ing panggih sampun wonten ing madyane alun-alun Praja Antahapura
Sampairo duta sang dipati Klono Sewandono para prajurit sekelar papan ing mangke kawakti ning sang jeleng srengga jeleng gumbel uga lampairo katrajang dene bebarisane sang singa bareng ya sang naga bondo sang naga prajono ndadekake pasulayan ndadekake geger ingkang sami nedya lampah paprakung wonten ing madyaning alun-alun Prajantapura. Sajake wis tondo-tondo
gunung cukrok sekara ember golek mongso. Kula sumpah mboten badhe tindak murka, becik katitik wong ala ketara. Duh Gusti sutanen dosa niki, kula tobat badhe terus belajar ngaji. Kisar kula seta. Ayo kepo ane cah ajar deh. Ayo bapak lo kegeri. Up ya. I ki sar lo seto. Diuncali banyu bopo, diuncali banyu, wayange wayang pensiunan, yo, oh oh, awas, hehehe, yo. Awas. Ya, wayang pensiunan. Ya. Diuncali banyu bapa. Ya. Ya. Ye. Kisar dulu seto. Oh oh. Ye. Yeah. Eha. Carane dicomber dhisik. Ya. Baroko kisar dulu seto. Hey!
Awas. Oh ya. Os. Ono Maruta mengambar-ambar hadrat sang putra sanding Purwajaya bola seklar selapan. Ea. Ayo, mas-mas youtuber juga boleh itu mencuti. Ayo, kalau mau. Yo. Yo. Ayo. Yo. Saya tua, saya rasa sar dulu situ tepuk tangannya mana? Tepuk tangan semuanya. Yeah. Aku tua, sar saya rasa. Yo, saya kawa, saya pena. Youtuber yang mau coba pecut-pecut disilakan, ayo. Saya tua saya tambah rasa, saya kawak saya penak, ayo. Yes. Pecut. Ayo. Ya. Ayo. Apa ya ora loro to ngono kuwi aco. Aduh alah. Aja ajar ye, ajar. Samplok kiwonengen. Ajar ye, pokoknya ajar ye, pokoknya ajar. Luar biasa.
Sarjula Seto. Yeay, tepuk tangannya. Gawe pucuk kena, gawe buka kena. Ajar pokoknya. Adik, penonton, kamu mundur, Dik. Bacut besok bakal bacut, rawi-rawi bakal ndak rantas, malang-malang bakal ndak putung. Yen to mangkono wani tanding sengi, wedeni apamu, ayo maju, maju, maju. Los di los. Sastra Jendra Mojong Ati Tumangso Leno Pangendamu Kelakon Pecah Serahmu. Ayo maju, maju, maju.
Dadap tidam prapawaning ratri sasadara wis manjer kawuryan sena wagi padhang pan kuciwa manise ye mangkap sri nating dalu sini woko sakya patasri ning cakrawala winolatnya langut pratine paksa kabegyan saking kenging tarakono kang sumiwi to tanpa salong lamun ana wong kadendha kaki wong kabondo wong kakean utang yuk jom jalan aden aage naliko tengah dalu ping pitulas wacan sike luar ingkang kabondo kang katendo wuruh anggalis nulisin nauran mringjang sukmo ingkang utang iku singgih wong agring nuli waras eno watine sama dimat Seto
Sardula Seta Candoya Gede. Mawur kang katrajang ing dahana madya sirep ke prabon prang hiro pro markoto kain nyoto gegirisi carum molo hamba barakasung soyo pateng gerimis siung ang ngisis saya penak
masih bersama Akhir Sardulo Seto dalam acara gelar seni budaya dalam rangka peduli erupsi Gunung Semeru Lumajang diselenggarakan di Gor Jayabaya oleh seniman-seniman jalanan Kota Kediri yang digodir oleh Pecut sama dimana digundukung oleh sepan-sepan kami dari berbagai penjuru. Ayu manis merahati yen sinawa bindu widadari andeng-andeng ono gulu bocah ayu soko tenangmu gak usah takon senangku terus iya nomor HP-mu 085 ya do ganul saksi asli Kediri Bokong Kedi saya merahati sing hati-hati yo nadyan randa isih penak merga aku belum pernah dibuka. Perawan rondo rapar duli aku tresno rondo asli Kediri nadyan rondo aku suci rondo kok sih suci jajale piye aku ya sakno kita goyang bersama Ki Sardulo Seto amal panjenengan akan diterima oleh masyarakat Lumajang yang terdampak dari erupsi Gunung Kelut. Ayu manis merahati yen sinawang windo widadari andeng-andeng ngono gulu bocah ayu sapa ta jenengmu jenengmu sapa wong ayu gak usah takon jenengku ya lila to masyaallah aku jalo nomor HP-mu ora duwe HP aku rondo banyu wangi telung dino rondo seksi asli Kediri Bokong Gedi saya merahati nadyan rondo isih penak
Prawan rondo ra peduli aku tresno rondo asli Kediri. Natian rondo aku suci mereka aku belum pernah digramati. Kisar Gulo Seto asli Banjaran punya ea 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 yo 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 yo. Popo kandil golek kaning atimu tulung ana ragaku popo. Ragaku kang wis ra kuat nantang panasing alam donya iki. Popo tulung ana aku popo. Mangan, nerombok tulang.
ni tresno tekan tuwa orang liyo mung aku ning atimu nanging saiki atimu ono wong liyo Kisar dua sito, jadone Kediri. Tak kira nyanyi topel. Lah yo. Tak kira lak nyanyi to gobel iki. Yey, yey. Iyo. Kisar Dua Sito. Iya. Di pantai tanah Jawa Selatan angker sunyi sepi hanya gelombang yang menggelegar menghantam karang titian kereta kencana membumbung di angkasa terbang seperti rakai membara gamelan Jawa pertaluan sayup irama gaib mengiringi Ratu Samudra. Ho ho nyirara gitu. Ho ho yeah kisar
Kisar Dulo Seto.